Sugeng dalu Mas Arawita. Sugeng dalu Mbak. Ji, tepangaken nami kulo Lala. Lala, aduh. Ji. Aduh. Aduh. Mbak Lala nggih. Nggih, leres. Saking pundi, Mbak? Kulo saking Banjar Panepen. Banjar Panepen. Sisih pundi niku? Bagian gunung. Waduh. Bocah gunung. Gunung Minang-Minung. Lha nggih, leres saestu. Napa kula dolan angsal? Angsal mas leh. Kan ngerewangi panen cengkeh mungkin. Napa? Kan ngerewangi panen cengkeh. Aduh. Nyong senenge panen duren, Dek. Nggih mboten napa-napa nginjang insalo nggih Mbak Lalang nggih. Nggih. Seniki lanjut sekolah napa pripun? Lho, kula seniki pun sarjana. Sarjana? Nggih, gelare ST. ST niku apa? Sarjana Tratagan. Allah. Dinandina. Heeh. Mbak Lalang nggih. Wayange sih Mbak Lala. Ulo, Jek. Ditesi salah disimpen. Satu wanita si. Sing tau tek wayang ya Mbak Lala. Alah. Nggo penginget-inget. Nggo penginget-inget mawon. Endi mungkin kelingan lah Mas. Alah. Allah. Dadi anu, dadi deg-degan aku. Aduh nyomani jantungan. Oh nggih sabanjuripun.